sang mahayogi kausnya samati om win patrabaan mustangu ringali wijiling sasongko saking graning wukir sangging kondo boten kacarito lampai pun raden sadyo ingkang dipun kandhengi dening Kyai Semar Sahanai ingkang wonten ing Prangalas ingkang wonten ing Pandhitoan Prangalas menggih Pandhita Tombo Petro ingkang mapan wonten ing thank you.
Yah, Kang Aweng, penggawean setahun kepisan. Ah, ya. Adik guru.